Dan ipun ingkang kula hormati ugi saking para pembincang wonten ing Kecamatan Cipari saking Bawa Camat saklangetipun saking Polsek dan Ramil Sedaya ingkang kula hormati ugi mboten supe wonten ngarsane Bapak DPRD Bapak Saiful Mustain ingkang kula hormati lan kula pundi berkahipun nggih lan para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ingkang mudah-mudahan dipun rahmati Allah. Allahumma monggo sareng-sareng kita barakaken menakung puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono sareng-sareng pakbu bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin mugi-mugi adicara sonten sak menika diniati ngaji bareng kanthi adicara pengeten luar biasa Isra Mi'rajipun Rasulullah Muhammad wonten ing bulan Rajab dene kubulan sing mulya napa bulan Rajab tembunge ra jimbah napa wau ra jimbah napa niku nang wulan Rajab temurun telung huruf ra jimbah ra niku napa ra niku tegese rahmatullah mudun rahmate Gusti Allah nomor loro wujude jim judullah napa niku kedermawanane Gusti Allah nomor telu wujude ba gini kubirullah kebagusane Gusti Allah muga-muga sonten niku mendapatkan sedaya ini pun tiga berkas menika Allahumma amin selawat salam mugi tansah kasariro kanjeng wonten Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya jengat-jengan Tuhan tu syafaat ing benjang wonten yaumil qiyamah Allahumma amin ya rabbal alamin kula tak ngadeg mawon napa nggih men saya ora mangyai sedaya sanget kula nggih mboten kula ngrengi sepositon nang saya niki nggih dedek-dedek emes kalian ibu-ibu lan bae-bae ingkang sami muga-muga kabeh dadi penduduk swarga Allahumma Nun sewu niki mangga diniati niki mboten pengajian ramane biyungi mboten ning niki ngaji bareng bareng-bareng ngaji bareng karo kaki dalang. Kok ulin kaki dalang. Ya jaga kaki ulin kaki dalang. Nek takon dalang siapa nembe dalang ulin. Mulan nuli ngaji perkara niki sedaya terutama penguatan lare-lare wonten ing mulya dadi niku napa penguatan tentang budaya napa ayu dadi wong pinter ning ngajak kelalen karo budaya sing kadang langsung miris jaman-jaman seniki napa menjebo antarane lare-lare kita sedaya wonten ing mulya dadi ditakoni dek napa bu lah ibu arep takon diterang napa ibune kerajaan Demak ngadeg tahun pira jawabannya apa embo wali sanga siapa baik embo kali jaga jeneng sini siapa embo Indonesia ki kerajaan ini dibaik embo sejarah ngunidek pada ora ap apal pada ora apa paham tapi ini ditakuni sejarah Upin Ipin pada apal Upin Ipin siapa baik batire anak ihsan anak visi anak meme anak jarjitana Pak Rosak ini nih opa kaki nih todalan depaman angkel mutu baku liwak Hai sih, baku jaga goreng, iya. Apal, apal, Malaysia apal. Tapi perkara Sunan Kalijaga embu, perkara Wali Sanga embu, perkara Kerajaan Demak embu, perkara Kerajaan yang tanah Jawa umai dewek embu. Niki sing kadang ala sok miris. Gone wong liat dipelajari ndak masalah. Ora apa-apa. Kula mboten maido nyatanipun teng mulia dadi, nyatanipun teng Cipari, teng Cilacap. Napa? Teng sekolahan SD, SMP, SMA diwari sejarah nggih, tapi kebanyakan sejarah tentang sejarah luar nopo contohnya Romawi kuno, contohnya Yunani kuno, contohnya Tiongkok, ndak masalah, ora masalah ngertos tentang Hitler, itu pengalaman ora apa-apa, ngertos tentang Firaun, mereka Mesir, ora masalah, ngertos Sphinx, ora masalah, ndak masalah kuburan niku segitiga ora apa-apa. Kita tahu luar sana tidak masalah teng Romawi Yunani kuno anak dewa dewane anak Zeus Zeus dipojo Hera duwe anak Hercules ora apa-apa
orang ngerti mboten matur apa, tapi alangkah lebih baik nek seimbang paham karo sejarahe awake dhewek. Ndak masalah ngerti liyane, ngerti sejarah Romawi ora apa-apa, tapi akan lebih baik nek piyayi wonten ngriki lare-lare kita sedaya paham akan pewayangan, paham akan tembang mocopat, paham akan para wali. Men ngapa ketika orang sekarang anak-anak kepinter tapi kelalen karo budaya, ilang budayane saking gampangnya lare-lare dipecah belah, wis kelangan karo jati dirine le dadi wong Jawa. Ibune teng dalem alhamdulillah, ibune dalange pripun Bu? Anakku tengulang bahasa krama alhamdulillah, apik luar biasa. Tapi ini bahasa Indonesia ya ora apa-apa, cuman ketone nilai-nilai kesopanane berkurang. Nggih napa nggih? Nggih, nilai kesopanan berkurang. Contone nopo siki? Antara bahasa Indonesia karo bahasa Jawa, kula yakin lebih sopan bahasa Jawa, bahasa krama. Siki contone bahasa Indonesia. Dalange nun, anakku tak ulang bahasa Indonesia, ya syukur dadi men dadi bocah gaul. Saking gaulnya sih gaul. Dadi bocah gaul monggo ora apa-apa. Bocah nang keluarga sering bahasa Inggris ora apa-apa. Maring bapake ora kenal ramah kenalen my father. Maring ibune my mother keliru my mother tadi. Masalah, ora masalah, ndak masalah men gaul ora masalah. Tapi nun sewu antara bahasa Inggris, bahasa Indonesia karo bahasa krama wonten ing mulya dadi kula yakin 100% tetep nilai sopan, tetep dhuwur bahasa krama. Sikit contohnya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia contoh. Nggih. Bahasa Indonesia larane teng dalem dewe bahasa Indonesia ditakoni karo tanggane. Ibu lagi apa, Dek? Ibu lagi makan. Bapak lagi apa, Dek? Bapak lagi makan. Kakak lagi apa, Dek? Kakak lagi makan. Mbah Kiai makan, Bunyai makan, Pak Lurah makan, Ulin makan, Sapine makan, Bebek makan, Kodok makan, Pecoro makan, Tengu makan. Berarti lah ngebedaun ulin karo sapi. Lah pada-pada makan. Tapi teng mulia dadi warai bahasa krama luar biasa nopo. Takone karo tanggane, Dek-dek, pripun? Ibu sek nopo? Ibu nggo wong tua, ibu siwek dahar. Bapak siwek dahar, adek maem, adek nedo, ulin mangan, sapine badong. Maksudnya beda antara wong dua, awake dhewe utawa awake kewan, tetap ada perbedaan niku bahasa kera, bahasa kramu luar biasa. Kenang apa sejarah terpenting dalam kita adalah proses pengislaman maring tanah Jawa. Tanah Jawa tahun 1300 Islam urung wani maring tanah Jawa. Islam urung wani maring Cipari. Islam urung wani maring Mulia Dadi. Urung wani. Padahal tahun 700 Mekah Madinah rampung pengislaman. Timur Tengah rampung pengislaman. Tapi tahun 1300 orang tayang menembus maring Mulia Dadi. Abad 13 urung mampu maring Sido, bunti niki, Sido dadi urung tayang mampu, urung mampu. Nopo tahun 1267 berdiri kerajaan Aceh, namini pun kerajaan Samudra Pasai. Tahun 1277 ratune namini pun Sultan Malik As-Saleh. Kejayaannya pada masa Sultan Malik At-Tahir niku sedaya tahun 1267. Di tanah Jawa berdiri kerajaan besar namanya Majapahit ngadeg tahun 1293. Kerajaan Demak ngadeg tahun 1475. Urung tayi maring tanah Jawa. Pertanyaannya, kenapa Islam sulit menembus Mulia Dadi? Kenapa Islam angel menembus Cipari? Jawabannya adalah secara logika. Wonten Mulia Dadi wis ana tanduran bako. Bako lagi larang-larange, bako lagi bagus-baguse, bako lagi apa apik-apike. Lagi main-maine, lagi nedeng-nedenge, wah luar biasa pasarane merbah. Tapi ibu ning gawa tanduran pari sing urung genah tukule, sing dibaba sing di, sing dibaba jelas tanduran pari.
Islam maring tanah Jawa kang mulia dadi tanah Jawa apa bae anak karena piyayi Cipari piyayi mulia dadi niku apa-apa duwe niku apa-apa anak niku apa-apa teh yang Cipari mulia iya. Islam arep gawe apa bae ora mungkin tanah Jawa bebek jipek apa bae anak agama anak budaya anak ilmu anak keraton anak umah anak peradaban anak sejarah anak Islam angel menembus mulia dadi Islam abad menembus Cipari siki mawon monggo sarang-sarang Islam teng arep gawa maring mulia dadi angel mergane apa mulia dadi agama duwe mulia dadi Gusti nekrihin duwe mulia dadi renggawa kok Islam renggawa kekuasaan ora mungkin nang Cilacap teng Jawa Tengah teng Jawa keratone gede-gede teng riki wonten keraton jamane Kuningan ana keraton Lakbong riko Ciamis ana keraton nang Pajajaran ana keraton nang Majapahit ana keraton nang Singosari keraton Kediri keraton Blambangan Mataram kuno utawa Kalingga Doho gede kabeh teng jamane Angling Barmo luar biasa Maswapati sanesipun keratone gede kabeh Islam arep gawa pemimpin ora mungkin ratu nang tanah Jawa sakti kabeh pendidikan kabeh luar biasa kabeh Pajajaran Siliwangi kian santang sanesipun banyak cotro lan sanesipun niku sedaya wonten ing mriki luar biasa kratone ratune sugi kabeh ana Ken Arok Ken Dedes ana Girindra Wardana ana Jaya Dwipa ana Jaya Wardana ana singarane Prabu Angling Dharma lan sanesipun ratune sakti kabeh pinter kabeh Islam arep gawa kitab maring tanah Jawa ora mungkin mulia dadi kitab gede loro siji jenenge kitab Sutasoma loro namine pun kitab negara Kertagama tanah Jawa Islam arep gawa ilmu ora mungkin tanah Jawa sugeng ilmu ilmu paling medeni sekalipun mulia dadi duwe ilmu paling medeni Cipari duwe apa telung perkara ilmu paling medeni apa kuwi dalange ngebet santet pelet ya sing wong Jawa duwe wong liya ora padha duwe ya ilmu telung perkara ilmu sing medeni sekalipun nggih tanah Jawa gudang-gudange ilmu tanah Jawa gudang-gudange wong pinter gudang-gudange wong sekti teng bangsa arek bangsa barat urung tembus maring mriki wong mriki saged damel keris saged damel tombak saged damel pusaka bahkan wonten cerita teng Purbalingga ana wong gawe keris wong gawe keris kudune pripun panasi lempengan besi panasi ngantos 1000 derajat utawane 750 derajat panas banget mengko ditutup tang tilep tutup panasi tilep tutup gawe keris merga panas banget tapi teng Purbalingga anak gawe keris carane kepriwe panasi dilade diurut karo tangan ser dadi niku kenapa pamore membentuk niki jari napa pori-pori ta jari pamore membentuk pori-pori jari saking sektine wong tanah Jawa luar biasa tanah Jawa enggak apa-apa bae tanah Jawa anak Islam bingung boleh wong sekti ora kurang wong Jawa tayeng numpak sapi anak tayeng numpak gajah akeh tayeng numpak jaran pirang-pirang tayeng numpak semut ya anak bae lah ya oke anak bae semutnya anak nyoba tayeng numpak semut ya gitu sih tapi orang-orang yang melaku tapi orang tak hidup sih ada numpak semut bae tayeng anak wong numpak sapu anak numpak sapu kayak sih apa maklampir bae luar biasa tanah Jawa apa-apa yang tanah Jawa nah, sampai Islam pun boy angel menembus mulia dadi lajeng nopo datang ke tanah Jawa namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir keturunan Rasulullah Zuriyah Rasulullah namini pun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir piyayi mulia dadi mengenale Syekh Jumadil Kubro ingkang seda tahun 1376 makame teng Trowulan Mojokerto niku
Mari kita jawab belum, mari kita jawab belum bisa. Dua putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi Piyai Mulia Dati mengenali Sunan Gresik ingkang seda tahun 1419 makame teng desa Gapura Sukolilo teng daerah Gresik. Saya zaman itu belum mengalami pemerintahan Majapahit. Mereka Majapahit berdiri tahun 1293. Ratu nomor telu sing dialami saya zaman dulu belum nang tanah Jawa. Nomor telu karo nomor papat ratune. Nomor telu namine pun Prabu Sinten Tribuana Wijaya Tunggadewi. Ramane jenenge Kertajasa Jayawardhana. Biyunge namine pun Dyah Gayatri. Niku ratu nomor telu Majapahit. Rampung nomor papate namine pun Prabu Hayam Wuruk. Niku dialami oleh Sejo Madil kubro waktu semono. Nah zaman mojo pahit niku sedaya. Terus napa? Jumadil kubro urung tayang maring tanah Jawa. Depo terus Sunan Gresik belum mampu sekarang. Nomor telu namini pun Sayyid Ali Rohmatilah Raden Rohmat kondangi kelebiayib mulia dadi namini pun Jeng Sunan Ngampel. Urutane Jumadil Kubro dua putra Sunan Gresik, Gresik dua putra Sunan Ngampel. Nembete yang maca pola-pola Islam wontening mulia dadi. Akhirnya nopo nek langsung ditanamkan Islam del ora mungkin bakal dibebat, bakal diremuk nang wong Hindu. Apa petana Jawa ana ada contoh Islam gawa tata bahasa ora mungkin. Islam mari mulia dadi arem gawa arus. Arem gawa arus. Arus niku artine beras. Beras nang mulia dadi beda masakane, beda jenenge. Buktine, buktine arus. Arus teng mriki beras. Beras esiana kulite teng mriki napa, Pak? Gabah. Gabah. Teng mriko esi arus nang Inggris esi rice. Ya menten kula ya gaul. Rice. Heeh. Arus rice. Gabai sana wite namini pun pari esi arus esi rice pari mat datik na gabah selip na datine beras beras song nama sing mesin cuci magicom ya magic jar magicom tu tawane di teng niko panci ditambahkan ah menah terus nopo do diliwat mateng diarani sega teng priko esi arus esi rice sega butel godong gedang arane lontong, tek-tek pun bahasa Inggrisnya lontong apa? Rice long, rice sega long dawa. Jadi sega dawa ya Pak ya, sega dawa rice long. Lontong, teng tanah Jawa lontong beli jadi lontong. Lontong teng ibu ni isi iwak, sewiran iwak. Arem-arem. Arem-arem, isi abon sapi lemper, isi nabuntel karo godong pring. Upin, oh sumpil, sumpil, hey, sumpil, oh, buntel karo godong janur, kupat, yeah. Lep, lepet lah ngasih pun luar biasa tanah Jawa segane garing tang riki jenenge, yeah. Beda jeneng tang riku arus rice tok, maning sakoto tang Arab sakoto tiba. Wonten ing mulia dadi beda posisi tiba melu beda jenenge bukti nih buktikan tiba nih mari ngarep arane kecungkel kedongsok kecolong kerungkep ya kedonganan pun ikut sedaya tiba nih mari mburi kejengkang glibeg anapa tiba nih mari iringan guling glimpang tiba nih kebengkok luar biasa tanah cek mulia jadi luar biasa tata bahasa luar biasa kalah nganti bahasa Indonesia pun ora kabeh-kabeh bahasa mulia dadi kena digawe bahasa Indonesia mergane apa Indonesia kosakatanya kurang tapi teng tanah Jawa blara-blara bahasa Indonesia ini kunduran truk apa motore nang apa Pak bahasa Indonesia ini kunduran truk kemunduran truk ora keterbelakangan truk ora keatretan truk ora tercium bokong truk kuyo ora ya ora ora itulah ora KPKP bahasa ini sing nama napa teng bahasa Jawa luar biasa niku sedaya nah Islam apa bae nang tanah Jawa ana mergane Sunan Ngampel mampu membaca ya ternyata Sunan Ngampel membaca
ternyata wong Islam, wong teng tanah Jawa ternyata suka dengan budaya, maka orang mokal bukan tidak mungkin ketika para wali dakwah media sarane dakwah nganggone budaya. Kaya wingi Ulin nang kana-kana TV-TV lah ya. Nyong ya wis mlebu TV lah ya. Ya ya tek remuk TV ini nyong mlebu ya gue. Mlebu TV bisa. Nganggone blangkon orang nganggo helm. Ayo nang kana wingi. Maksudnya nopo? Kulo niki wong Jawa ayu aja pada ilang Jawane. Sing wong Sunda aja ilang Sundane. Aja lek kelangan jati diri, dirine mulane ayu dadi wong pinter, ning sing aja kelalen karo sejarah. Wong pinter ilang sejarah gampang diremuk nang wong liya sing ora seneng. Niku sedaya malah dari itu ayu wong pinter ngajine sing pinter, ning ya budayane aja kelangan. Allahumma. Biayi mulia dadi senengane telung perkara, nembang, tembung, lambang. Bapak lambang senenge wayang, bapak lambang senenge nopo-nopo lambang, lukisan ana apa wayang sedayanipun iku lambang. Bapak senenge tembung, senenge pari, kata-kata mutiara. Misalnya contohnya kata-kata mutiara, suwargane wong tua, ini kata-kata mutiara jari ramane gula. Suwargane wong tua nek teyeng momong mantu lan ngemban putu. Ya, dikata-kata tapi sing luar biasa. Sing nyong ngurung mampu nglakoni. Kayaknya nih bapak urung-urung pengin putu apa ya. Hah? Benoro leonti wae. Benoro leonti. Pak Pak Kyai ora apa-apa solihun kon boleh nalang kula. Niku sedaya ya. Heeh. Swargane wong tua nek teyeng momong mantu lan ngemban putu. Niku kan kata-kata kalimat mutiara niku. Tawane tembung. Ana niku sedaya. Sing pertama wujude tembang. Bapak Ibu wonten ing mulya dadi niku apa bae digawe tembang. Perlu apa bae digawe tembang. Kerasa apa bae digawe tembang. Contoh, nalikane bapak jamane Joko utawane jamane bujang kena asmara kaya Petruk nek jajing maring natandal te Prabu Bhadara Kresna Dewi Kresnawati nek cara kaget dalan dino bapak nembang elingan sapa sing disenengi. Lah bapak macul perubaran macul kelingan tangane sing disenengi. Bapak mundut piring ah niku jelo nyawang bokong pin kaya nyawang pipine sing disenengi. Kan kegawang-gawang kaya niku terbawa-bawa ya terngiang-ngiang kaya niku mergane ke taman asmara tai kucing rasa coklat tenang cinta nembang-nembang larane larang larang kaya wong jangan bang waya mangan mangan rak kaya rasengat tolak neng omah bingung mumpet warung mati busur manis apa kelingan sapa sing senenge lagune Lara Buyung, bapak lagune Ngidam, Sari lagune Jening Tawang Ana, Lintang lagune Ngumi. Jadi pirang-pirang lagu-lagu. Ibune lho, ibune masalo kelingan bapak. Bapak ke tindak golek rezeki mboten kondur telung dina nang sawah.
Raut orang bali-bali, saking kainnya sih, saking semangat teh, mau dikebut, raut orang bali-bali. Ibu ini malam minggu kangen bapak lagi masak kali apa kelingan bapak lah, berwajah kayak deleng pipine ramane. Beruh apa beruh garang sulit kayak nyekel. Hah? Kayak nyekel tangane bapak kok gedeng ya. Ini kustaya njek. Wow. Ini kustaya urumi kayak nyawang rambute bapak. Berapa baik pokoknya kebayang-bayang apa yang senengi. Ibune karo masak kelingan bapak kangen karo bapak nembang. Ada nih. Malam ini ya. Sobat ambiar. Tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama.